Eh. Oh, citik one. Lho, kamu urus. Kering iki. Wong telu iki. Kesele macul lho. Oh, awan. Iya. Kok berkurang tuh iki pasukannya? Do main thread. Oh, sapa sing main thread? Sapa Bakul? Oh, Bakul. Segerawu Mas Contong. Oh, Gus Contong ngono. Ya. Yo lagunya apa? Pak Monal? Allahumma. Oh, yo. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Monggo papa tindae kakiat anggenipun salat sampun sami tala. Monggo papa tindae kakiat anggenipun salat sampun sami telat. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Milo ibu-ibu enggal tinggalmu ngelmu kang satu bencang kagem tanah sangu. Mila ibu-ibu enggal aku tinggalmu ilmu kang satu becek kagem taman sangu. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim wa sallim. Pramila pamirsa wonten enggal niki yen wonten lepate nyuwun pangapura. Pramila pamirsa wonten ing dalu mriki yen wonten lepate nyuwun pangapura. Lah iki mau nih. Awang lagune Rarapa kok disindut. Senani Pak Ketua. Yo. Terus apa Pak Monol? Mlaku. Oh iya. Kowe manut iki sing. Oh iya. Saya di ketuane saiki. Iki saya lemu dhewe. Oh iki. lemu dhewe iki. Oh no. Ya. Apa iki lagune? Pong ndi? Apa? Njaluk jadulan emang. Jadilan wae lagu iki wae. Wes kerep kaloro-loro atiku. Apa jaga isu janjiku. Nanging sliramu ora tau nyoba ngerti atiku. Kang sarekoso jaga rasa tresnamu. Sliramu dadi kembange ati. Wis tak jaga rino klewan bengi. Peno jaga ing mangsa ngelamke tresnaku iki. Sang kuwate kaya anggonku ngrukepi.
iku kang tansah rekoso jaga rasa tresnamu sliramu dadi kembange ati sing tak jaga rino klawan bengi ben aja kareng mangsa ngelongke tresnaku iki sak kuwate kaya kon kurung kepi lagu ning waktu abang lagune ora rampung kok ora terus ke para ya terus ke lah nanggung kok yo dit nanging lagu ning waktu sing karo tresnamu kaya aku ora tau netimu sakabeh salah kuwi ono sliramu ning sliramu malah ngapusi aku ya apa lagi ketuanya ra jelas yo man piye to kayak wajib biasanya apa osa peng piro peng telu iya. padahal biasanya peng 8 man. 8 biasanya kesel iki to yang urung madang kata yo pemene ngarep dhewe iki rupane wah nek urung madang ketok tenan kok polemese polemese yo wajib kita wajib kang larang wadon luru ngelmu wajib kang larang wadon luru ngelmu ojo lirene durung rusak bodohmu ojo lirene durung rusak bodohmu wajib
Ya iki ping 3 kok. Manut Mbah Mul sisa ini Mbah Mul niku. Mbah Mul. Piye? Meneh melayu-melayu. Iya. Loh, tambahi monolan kae. Ngerti ora? Sing endi sing endi? Iya. Kuwi lho. Yo. Aku ndemono lan sasusure ibu, aja ketulanan mun dadi keguyu. Aku ndemono lan sasusure ibu, aja ketulanan monggo dadi keguyu. Mono lan sajengker jaret kula alus, kula pun dijamin kaliyan Pak Wedhus. Mono lan sajengker jaret kula alus, kula pun dijamin kaliyan Pak Wedhus. Ha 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 ha. Mono lan sarata dilala kok bodol, kula tiyang bojong sami maembo-embo. Dalan sarata dilala kok bodol, kula tiyang bojong sami angembo-embo. Ha ha ha. Akai ana kuntul meta ning metelor, negarane mamur dasar Pancasila. Kae ana kuntul meta ning metelor, negarane mamur dasar Pancasila. Ha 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 ha. Simbok mangan kupal kok dicampur santen, mbok menawi lepan nyuwun pangapunten. Simbok dahar kupat kok dicampur santen, mbok menawi lepan pamono nyuwun ngapunten. Ha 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 ha. Bener apa ora? Oh iya. Tambahi. Iya. Jancane iki mau salah sapa kok nganti sliramu makatake tresno. Ora nyono atiku kok ora ngira yen saiki uripku banget nelongso. Yen kelingan waras sliramu kayu kaya rinu rucet jroning atiku. Jaman biyen aku katon apa
Piye? Gede-gede barang. Heeh. Pak Monol. Penak apa ora? Oh, penak. Oh, terus siapa? Yarfani, ping piro? Tak tareni ya iki ping piro? Ping pindho. Kae sing ngarepe ping pindho seburi ping telu. Oh, antas iki ngene kok. Iya, Jo. Yarfani. Ya Irfani ronce kembang wangine mungkin kumilan ojo sirone nyamengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mungkin kumilan ojo sirone nyamengo miturut dawuhe pangeran. Monggo langgeng kesekecok urip pirone alam donya koe kuwi ora kena semoyo. Ya Irfani ronce kembang wangine mungkin kumilan ojo sirone nyamengo miturut dawuhe pangeran. Ya Irfani ronce kembang wangine mungkin kumilan ojo sirone nyamengo miturut dawuhe pangeran. Yes. Ya. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakongan tani. Kabeh iki ora perlu diketuni janjiku mbiyen aku sakon ngenteni. Koe lan aku muga dadi jodone ora kena prawane tak anteni rondone. Biyen mula sliramu wis tak aturi golek bojo sing tresno welas sejati pungkasane sliramu digawe loro ora murah saiki dadi rondo. Nanging piye kabeh iki wis kepaco ibarat
dadi jodone ora kena prawane tak ngenteni randane ora sabar ngenteni para super rabakan dadi segoro mula katonku iki tanpa upama ngerti ngono lamaranmu sing katopo ora nyono sampeyan sabar ngenteni ing nyatane